kowe neng ngendi gelagatku saja nyubriyati hatiku sujono kowe malah kencang karo diteliyo matur suwun Anjir suwun monggo. Iki ilmu sihir, jenenge ilmu sihir. Tanpa Wes. menyentuh. Luar biasa. Anjir Mas Pur. Golek pangan sampul ana ngene kok ngene rok modal tok enak. Ayo. Monggo dilanjut lagi apa? Nggih. Suka yuk ala lagu iki meneng to yu. Lho ngerti punakane barang rok. Yo Monggo suka bicara paling tak suka. kepada. Yo asline karo Mbak Jubudi, yo Jubud rene Jubud. Monggo Mbak Budi. Ya jeng lagune apa? Oh ini dari anu rumah rumah dari Aceh dari Aceh. Lah kok ngendi? Kok ngendi? Omahe ngendi? What's and the house and the let's go? Yes. Omahe ngendi? Alah kok ora iso basa Inggris. Nggih, penaturaken napa Pak De Sepul? Hah? Oh saka dagen to cedak ya. Sinambi ngerantos lumah dinimpun tata cara pardian ayo. Penyanyi lari iki piye ya? Yo, anu apa bubu sing nelongso? Nggih. Untung MC rada apik saja. Jreng tak inter dulu. Wis suwe aku ada di buku sing nelongso. Sing sabar ya Mas. Iya. Usah karo mandoro cah. Geneng ngopo sifatku saiki wis beda kowe ninggalke aku bentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki ra ana kaya lumut ning jing segara asik apa iki saktenane takdirmu sing nyatake liramu beda ati beda lambe Abari kasan
Yun bang abutan coba semangat dipun sing kesaudara Asik, yo. Ya Mas Tuan jadi. yun bang abutan bobo Hei, asik. so pilih Dodoro ingkang wonten kesekan kami menika sampun nandu merasa Rono Terus satu menika panjenenganipun bobo Surato kabareng banyu menengaken temannya bekali wonten ing sasono rinenggo. Bobile kula ingkang mriki ingkang ampun dirasakaken Dodoro kacalebatipun kula nyumpang ambutan ingkang saken. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal hidayah. Akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Apa iki sak temane atirku sing ngawape sliramu beda ati beda lambe wis kadang Monggo waktu dan tempat kami aturkan Bapak Yadi, Pak Waris. Paripurna. Paripurna. Yekti sampun paripurna parjan ing siang kalenggahan. Lumantar kula panjenenganipun Bapa Sumari sekalian ngaturaken gunging panuwun mbok bilih anggenipun hanampi menggah kerawuhan panjenengan sedaya kiranging Subasita kuciwaning bojo krami paring lungguh kirang mungguh aruh kirang wanuh mawantu-wantu ingkang hamangku gati tansah nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Boten kata lumpen semanten ugi kula ingkang ngaturaken lampahing adicara
amba bilih wonten gonyak ganyu ing wicara cawuh kliruning basa kisruing parama sastra miwah kiranging Subasita ingkang sing gelar ing reh tata krama patrap lan pangucap kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti kondoripun nderekaken sugeng kondur Rahayu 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 ingkang tansah pinanggih buka sing atur alhamdulillah wa syukurillah wa bila topik walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun nuwun matur nuwun